Iki ya lor, Selasa tanggal 21 lor ya. Nah, iki topi ini wis tak amano lor. Topi ini wis tak deleh dhisik. Lah iki garek lintingane lor ya. 1 2 3 4 5 6. 6 iki sing 20-an papat, sing 10-an loro lor ya. Nah, wis pokoke disimak ae videone iki lor ya. Didelok. Syukur-syukur di screenshot lor. Nah, engko ben penak nek goleki maneh lor ya. Nah, iki lor ya. Nah, tak golek nonggon sik sing rada mening lor. Nah, iki lor. Nah, iki lor ya. Iki sing pertama lor ya. Nah, sing pertama KB6. KB6 iki sing pertama lor ya. Nah, iki sing pertama lor ya. KB6. Nah, iki sing pertama lor ya. Nah, sing pertama gari 5 lor ya. Nah, gari 5 lor. Gari 5 lor. Pencare lor. Gari 5 lah iki lor. Ah, deleh kene sitok lor ya. Nah, deleh kene sitok. Ah, garek piro iki? Garek 4 lor ya. Gari 4 lor ya. Nah, golek nonggoneh lor. Rodok mencar lor. Rodok adoh lor. Nah, garek 4. Pokoknya nang tengah kabeh digoleki lor, aja sampai nang pinggir lor ya. Nah, tengah kabeh digoleki aja sampai nang pinggir. Nah, iki lor ya. Garek 4, lah tak semestok engkas lor ya. Nah, garek 3 lor. Garek 3. Garek 3 pokoknya di teliti ae lor. Garek kancane kowe. Garek 3. Garek 3 lor ya. Ya iki lakon apa turun. Golek panganan samplokane kok polahmu koyo ngene iki. Iki lor. Garek 3 tadi sebenarnya kene sitok lor. Ah, garek 2 lor ya. Gari 2 lor. Ah, gari 2. Gari 2. Nah, iki lor ya, gari 2 sing stok kayak gini lor. Nah, pindah lor. Ah, deleh kene lor.